Ini 44. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu ar-rabi'atu wal arba'un, te makalah kang kaping 4 wal arba'un lan kaping 40. An ba'dil hukama'i saking sebagiane pira-pira ulama sing ahli hikmah. Ahli hikmah iku ahli ngerti sunnah Rasulullah. Boten hikmah kok pondok saiki ahli jaduk ya. Wong sesat ya, makna napa? Angger kiai ahli hikmah maknane kiai apa? Sing cekelane kitab apa ki, Pak? Tibur Rahmah, Samsul Ma'arif, terus apa? Aufaq. Apa? Padha hafal ya. Serai dukun kabeh. Hukama maknane wahum te hukama iku alladzina wong akeh. Hukama iku wong sing ladina rupane wong akeh yakunu kang ana apa qauluhum, apa dawe ladina wa fi'luhum lan prilakune ladina. Ana iku muwafaqatan, apa muwafiqatan nyocoki lisunnati maring sunnah. Sing darani ahli hikmah iku wong sing prilakune mbek pekerjaane iku nyocoki hikmah. Nyocoki sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nak jaduk ku mboten. Nabi niku jaduk umate. Nabi ku diantem perang Uhud ku rempal. Umate jare nyokot to balung musuh ya. Apa? Kanjeng Nabi ku diantem pas perang Uhud ku puntune nggih. Rodol ngono jare umate apa? Papak palune bandhe mboten apa? Tedas. Ya aneh-aneh. Hikmah iku wong sing prilakune dawuhe muwafiqatan nyocoki, utawi muwafaqatan nyocoki li sunnati maring sunnah. Dawuhe ngaten, samratul ma'rifati iku salasu khisalin. Samratul ma'rifati utawi buahe ma'rifat. Maknane sing diarani ma'rifat ku idraku sifatillahi ta'ala, itu tegese wis menemukan, wis ngidroki pira-pira sifat Allah ta'ala iku salasu khisalin, iku telu pira-pira tingkah. Aku malah seneng mati kok. Ben kira anak kiaimu ora terahum. Lha ora sregep mutolaah kok kacamatan. Iku terahume mergo sregep apa. Aneh-aneh wong. Wong terahum mek jare gemar membaca. Wong-wong iku gemar kula macane. Enggak jare wong kacamatan wong. Ben ketok pinter terus kacamatan. Tapi yo hikmahe gedhe mayokno bakul. Dadi ngibadahe nggih kathah. Kula baleni malih ya. Hukama iku alladzina yakunu qauluhum wa fi'luhum muwafiqan nyocoki li sunnati maring sunnah. Samratul ma'rifati utai buahe ma'rifat. Maknane ma'rifat iku idraku sifatillahi ta'ala. Tegese medhokno pira-pira sifat Allah ta'ala iku salah sufi salin iku telu pira-pira tingkah. Wong kok ma'rifat billah. Maknane ma'rifat billah iku ma'rifat ning sifate Allah. Ini ku sifate Allah sedanten iku ana telu. Manane al haya'u siji isin. Robalane malih. Samratul ma'rifati utai buahe ma'rifat idraku sifatillahi ta'ala tegese medhokno sifate Allah ta'ala. Iku salah sufi solen telu pira-pira tingkah. Wong iku iso ma'rifat ning Allah. Manane ma'rifat iku idrak, iso ngidrak apa sing dadi sifate Allah ta'ala. Iku ana telu. Siji al haya'u. Iku isin minallahi ta'ala sang Allah ta'ala. Ingkibadul qalbi tegese mungkerte ati. Ya iku maknane mungkert ingkibadu qabdun. Ngene iki jenenge qabdun, nek ngene iki basdun. Ya ngene iki jenenge apa? Kasdun nek ngene apa? Qabdun. Mengkeret ku sange wedine. Mengkerete ati an ma'asilai saking pira-pira maksiat. Dadi ati iku dijak kepengin maksiate mengkeret, maknane isin. Nomor loro wal hubbu lan seneng fillahi ing dalem Allah. Dadi sing berbau Allah niku seneng. Seneng ngaji, seneng bakas hukum, serai iso nglakoni lah. Pokoke hukume Allah iku seneng dibahas. Terus kula niku akhir-akhir niki mun wonten 7 tahun. Niku sering muasalah teng ulama-ulama napa hakikat. Ulama hakikat itu ngeten cara berpikir ya. Sifatnya Allah Ta'ala niku pinten sing boro iki kan 90 pinten 9. Sifatnya Allah 99 niku dibagi kalih. Nggih digawe sing gampang mohon dibagi pinten? Kalih. Siji sifat jamal, napa? Jamal, sifat-sifat keindahan. Nomor kalih iku sifat jalal, sifat-sifat napa keagungan. Pinten? Sifat-sifat napa? Keagungan. Lah Allah niku kepengen kawulane kabeh iku kenal sifate. Nak ra gelem kenal api-apian dipaksa kenal. Terus ekspresi cara bahasa engkeke sakniki implementasi sifat-sifat iku dadi asaru kudrati. Mun sampeyan nak ben makrifat tak tatar saiki ya. Dadi sing diarani ma'rifatullah iku napa idraku sifatillah, napa idraku sifatillah. Ya soal ngono, ngaji sing gampang tapi dadi wali bar iki. Soale yakin bar iki dadi wali. Engko nek ora pantes dibredel neh, diangkat meneh. Dibredel meneh. Itu orang jadi wali kutub itu paling lama itu 2 hari itu hebat. Mergo digilir sak nduk. Ada yang hanya kuat 3 jam, 4 jam. Iku hebat. Sing wali kutub digilir. Kowe wis ora usah melok giliran wis malah gak kuat malah. Ngono iki. Sifate Allah sing mbok kenal pinten? 99. Wonten sifat sing dikenalno iku kohron. Kohron kita dipaksa kenal. Jadi sing disebut ulama sifat wajib wa ta'ala 20, sifat mukhalif pinten? 20. Ini wujud idam baqa mukhalafatul hawadisi qiyamuhu bi nafsi wahdaniyat qudrat iradat terus terus ilmu hayyan sama basar 20. Kemudian gampangane ngeten iki sifat-sifat niku saiki nggawe sing gampang mawon. Allah niku gadah asmaul husna. Ya napa walillahil asmaul husna napa fad'uhu biha. Nah Allah gadah asma mesti tumus, mesti tembus teng makhluk. Iki rungokno tenan. Allah nak gadah sifat utawi gadah asma, gadah status niku mesti tembus teng makhluk. Gelem ra gelem. Amdan cek sahwan cek tauan au karha. Misale wong utange akeh, bojone cerewet, anake gak nurut. Utang jatuh tempo, awake lara kabeh. Ku cara zahir ora iso guyu. Tapi Allah guyokno makhluke iku sifate Allah. Wa annahu huwa adhaka wa abka. Allah sing maringi guyu. Sehingga wong bulet kaya apa sing tubir masalah, ya tetep iso. Mergo Allah nak duwe sifat, pasti asarnya ini di makhluknya. Termasuk sifate Allah Ta'ala yang maringi guyu. Iku pangeran. Jadi wong sing dipenjara demi partai PKI, ini penjara yang guyu bangga, heroik. Nganggep ngomong sing jobo-jobo wong cemen, wandu, rawani berjuang demi ideologi. Odo, wong Islam garis keras yo bangga dengan segala resiko di penjara bangga yo iso guyu, ora kowe ngene-ngene iki Islam cemen. Tapi sing Islam koyo kowe sing rawani di penjara, rawani resiko yo guyu. Islam penak ngene entuk sangu kok malah terus pidato entuk sangu. Yo guyu. Sing bener di yang kok. Wong padha ra roe. Tapi apapun ning donya iku wong ora iso kecuali dadi wujud, dadi objek sifate Allah. Mergo Allah nyifati dzate adhaka sing maringi iso guyu. Mesti asare ya ning makhluke. Kaya apa masalahe wong ya tetep iso. Walikane ya padha kaya apa presiden, kaya apa wong paling kuat ning donya. Wayahe nangis ya dipeksa nangis. Lah wong presiden wonge kuwasa. Sampeyan dadekno anak bupati ku kangelan, padahal dhek presiden. Paham? Mantan anak presiden, dadi anak presiden kangelan. Sing ora anak presiden dadi presiden. Lah pangeran kersane ya tangisan tenan. Dang ora anak wong alim dadi wong alim, anak wong alim ora dadi wong alim. Anak wong sugih dadi melarat, anak melarat dadi sugih. Nah pangeran kersane nangis iku diacak. Nah, iki sing diarani sifate Allah iku mesti tumus tembus teng makhluke. Allah nyifati dzate adhaka maringi guyu. Kabeh wong ya iso guyu. Allah maringi sifat dzate abka sing iso nangisno, kabeh wong ya iso nangis. Sebab iku kowe ora usah donga yo iso guyu ta iso nangis. Engko tembus dhewe wong iku wis dadi sifate Allah. Lha iku jenenge idrak. Kowe nek sing ngono iku jenenge wis idrak. Mane koyo kula mbek jenengan yo ora ngarah sampean tak warai cung supaya guyu ngene wis do pinter guyu. Termasuk karo awake dhewe guyu nasibe dhewe. Iki akhire yo guyu. Wong roh nasibe dhewe suwe-suwe ra. Terus keterusan stres nih. Lah iku. Nah, ra iso guyu api-apian ya diguyokno saat stres. Tapi sing penting natijahe iso napa? Iso. Lha mulane sing diarani ma'rifatullah iku dia sudah bisa mengedroki nemokno sifat-sifate Allah. Jadi eling-eling. Mulane ketikane hikam niku tenggene akhir-akhir karangane yang ngendikane ngoten. Ilahi kaifa asta'izzu wa antal mudil wa kaifa astazillu wa antal mu'is. Kula teng donya iso mulya piye? Ora bakal kula teng donya mulya. Jenengan nyifati zate jenengan al-mudillu, zat sing menghinakan. Pasti kita ini pernah hina. Ora hina piye? Ke calonan presiden wino, suarane wong ngamen, wong ning perapatan, preman, iku padha. Bahkan suarane wong sing engko ape ditembak perkara narkoba itu sama. Gagahe endi pas pilihan presiden? Ulama top, ambek wong sing narapidana kasus korupsi, mbok nyuwun ngayam, iku suarane padha. Padha. Kualitas suaranya sama ndak? Sama. Padha inane nek mbak. Apa nek sing ngrasakno ino iku ino. Ya Allah, bagaimana saya merasa mulia wa antal mudillu, jenengan zat sing menghinakan. Maknanya semua orang pasti ora rasane hina. Kowe nak ngaji tasawuf, kita jangan butuh makhluk. Bareng katut rondo ora iso turu tenan. Lha iku aja makhluk lha bagaimana. Tapi yo kudu mbok maklumi nek wayahe yo wayahe. Paham? Ku jare profesor, jare doktor, ahli metodologi, anak SMP kamu enggak. Metodologine terapane endi? Pakar psikologi. Nundukno bojone iku ora iso. Psikiater anake do stres. Kadang anake wong ora jelas-jelas ku ayeme ra karuan, padahal tanpa ilmu. Lha iku mergo Allah sifate mesti tembus teng makhluke mau atau tidak. Mulane cara wong-wong sing wis usul ilahi kaifa asta'izzu wa antal mutil. Tapi terusane wa kaifa astazillu wa antal mu'is. Kula ngrasa ino ya ora oleh Gusti. Wong jenengan zat sing maringi mul. Kaya rakyat tak mulyane pol, presiden butuh, mantan pangap butuh. Angger wae pilpres ini wis mulya-mulyane umat. Mulya-mulyane umat ya wae napa? Pilpres. Oh mulya tenan. Diburu ning ndi-ndi, suara kita ning ndi-ndi diburu. Tapi enane iku kowe bebajingan iku padha pas kowe cek wali kutub, cek wali abdal pas pilihan iku. Mulane wong tasawuf iku do jarang donga. Ora kok ora donga perkara sombong gak. Mergo wis ngidroki sifate Allah iku mesti tembus. Cek sifat mu'is, cek sifat mudzil, cek sifat adhaka, cek sifat abka. Lha iku sing diarani makrifat iku wong sing wis ngidroki pira-pira sifate. Mulane wong kudu makrifat Allah maknane wis idrok. Ya dilatih, wis dilatih. Mulane kabeh ulama niku kula bolak-balik fatwa, ketemu di-pundi kula fatwa. Dadi wong Islam iku penak. Mulane bar ngaji fikih kon ngaji tasawuf. Nah cara fikih wong ayu ora oleh Jumatan. Kro. Salat Id yo makruh. Umpama kepeksa iku jare kiai fikih kon maca elek. Lambi elek bar masak ta apa ta bar matun terus kan. Tapi aku fatwa. Kemudian dibantai kiai-kiai. Jareku padha wae wong elek wong ayu. Cara aku iku malah dosa ketemu wong elek. Kok saged, Gus? Nek saiki rada rubah iki. Kowe ketemu wong ayu paling banter donya dosane iku sahabat. Wong wedok iku krungu nak Mustofa sahabat iku bangga, disahawati kiai iku bangga. Tapi nak ketemu wong wedok untune metu bonyek iku ora iso nyepuro nganti mati. Dadi padha wae. Dadi ketemu wong ayu dosa sahabat, ketemu wong elek dosa ngenyek. Malah dosa ngenyek iku angel sepurane. Dadi alon cah wedok untune metu elek terus dikabari. Jenengan jare Ki Mustofa niku elek untune metu ora iso nyepuro nganti mati. Tapi nak dikabari jenengan niku ayu nganti Ki Mustofa katut. Mosok. Senenge ra karuan. Kira-kira nyepurane gampang di. Oh, gampang jarane ayu. Lah nek cara kula urip wis padha. Lah iku jenenge ilmu hakikat. Kayak kula wis mati rasa. Ketemu wong ayu wong elek cara kula padha wae. Mergo ya mau, gak ono pilihane. Mulane disebut cara Quran wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Ana elek ya coba, ana apik. Kowe ketemu umatem sing lomo, ya coba mari ketoma. Ketemu umat medhit ya coba ngukumi wong medhit. Becirit wiridan kok muni buya iku wiridane. Padha. Kowe ketemu wong sing kalah nasab. Kadang kowe hasud. Ketemu wong kiai gede kadang hasud. Ketemu kiai cilik nyepelekno ya padha dosane. Hasud yo elek nyepelekno. Mental ya padha, ketemu tokoh gede kowe membebek, ngathok, ketemu wong cilik memperbudak, padha elek. Asal ijek urip iku wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Sebagian ayat wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnah. Asal ijek urip ketemu mbek ketemu. Lho kula nu bolak-balik matur teng putra-putrane Mbah Mun. Kula kancanan jenengan wis seneng. Paling gak terutama mbek Habib-habib sing alim kula sering. Kula kancanan jenengan seneng, paling gak ada sisi saya kalah. Jenengan Habib putune Kanjeng Nabi, jenengan misalnya putrane Mbah Mun, putrane guru. Kula nu kalah seneng. Nak wong soleh tenan kalah ku seneng. Mergo mari tawadhu. Kancanan kowe ya seneng ora dinasab. Mari aku sayang. Dadi apik kabeh. Nek wong apik ya apik terus kancanan wong gedhe ben tawadhu, kancanan wong cilik ben tarahum welas. Iku nak wong saleh. Nek wong elek ora, kancanan wong gedhe hasud, wong cilik memper. Ya wis ora ono api. Ya mau kancanan wong ayu syahwat ketemu wong elek ngenyek bar. Lah kowe iku jenis iku. Mulane wah neraka, terus-terus neraka. Ora wong ayu syahwat, ora wong elek ngenyek. Lho urip kok ngono. Abot wis warga yakin apa. Ora wong ayune ngono, dane ora bojoku. Bareng ketemu elek, kok elek. Lho soal mbok omongno ora tetep pangeran pirsa, ora ono penting. Ora penting mbok omongno ora ning ati padha wae. Ora tak omongno Gus, lha masamu pangeran butuh omong tapi. Wong ya alamu sirra wa akhfa, apa? Sembrono, atiku ora tau ngono. Lan kula sering GR Bapak. Mulane pantes yen paring ngalim aku, atiku ora koyo kowe beda, aku ora ngono iku. Lho kula sering didolani kiai sing lagi latihan. Oh nek ngrasani kiai gedhe ndak ngamek, kiai saiki Gus kedonyan ngene-ngene. Nek ora kiai cilik apa Gus termeki musala. Dadi keliru kabeh. Terus tangan-tangan. Kowe ku kiai kok ora saleh. Lha piye Gus? Lah sing wong gedhe mbok komentari elek. Sing wong cilik lah carane saleh piye kliwat atimu ku elek. Ora oleh kang urip ngono. Kita harus punya keberanian kancanan wong gedhe. Setidaknya mari tawadhu. Kulo jeling dawuh Bapak, hak kena dadi wong alim pesenku sito. Yo siap jadi anak buah, misalnya ketemu guru, yo siap jadi ketua. Kayak aku Mbak Mustafa nih, dia nunggu instruksi saya. Mau nak mau saya harus ngambil posisi ketua. Nah ora ya ora gelem tenan, pancen wong cilik kepengin dipimpin. Tapi kayak ketemu Bani Hashim, Bani Muthalib, gak iso kok pimpin. Mereka sing a'lamin nas, secara kuasa sudah lebih tinggi ketimbang apa kita. Tapi justru itu bagus, ketemu man a'laminna kita iso tawadhu, sing adna minna sing lebih rendah kita iso tarahum. Mulane Nabi terus ngendikan ini tegas, laisa minna malam yarham saghirana wa ya'rif haqqa kabirina. Sebagai riwayat wa lam yuwaqqir haqqa kabir. Ora umatku nak wong ra iso mulyakno sing luwih mulya, ora iso sayang sing luwih cilik. Luwih mulya ku imma bin nasab kaya ambek habaib putrane guru, wa imma bit taqwa. Mergo luwih mulya timbang kita karena taqwa, wa imma bil ilmi. Wa imam mergo fakir suwe niku dadi mulya. Iku yo fadilah, fakir suwe iku yo ora ngruwong kang kuat. Fakir suwe. Iku yo wajib di. Lah nek kula mek sampean mulya. Mulya kan sampean. Aku kok narukan rene waduh sowan jenengan. Jenengan sowan kula tak larang kula sing mriki. Lah mulane kula nu BM letel lah tetep tawadhu. Wong kula sing sowan jenengan. Gak kondang to. Lah tak warai iki. Kowe nek pengen urip selamat, iku nganggep kabeh dunya iku coba. Mulane kula nu mbek fatwa fikih kadang ora pati cocok. Nak sholat itu jarine sing elek kan oleh berangkat ya cara cara fikih. Sing ayu. Cara kula padha wae. Lha misale sholat id terus ono cah elek macak terus kowe cam alah tetep elek. Wong mangkele nganti mati kan. Entekno lha apa? Dosa gak ngenyek ngono ya. Terus iso disepuro ta karo wong iki. Iso aduh barakane ayu bos, wonge malah bangga. Tapi fikih ya aturane ngono. Fikih iku ya fikih ilmune fikih. Mulane barang fikih diundakno nang ilmu hakikat. Ben roh nek uripku kabeh masalah. Kowe di bapak sayang. Problemnya kadang kita dadi anak sing manja, gak petarung. Di bapak rasa yang problemnya dia niat minggat. Padha masalahe. Kowe nyayang anak ngono, kowe nyayang banget kok anake gak mandiri. Gak mbok sayang cita-citane minggat. Bojo yo ngono, sayang banget lama. Kadang hak ambek ibumu kurang, mergo sayang bojo. Gak mbok sayang men nantang muleh wae. Ya angel. Angel yang jek urip wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Wa ja'alna ba'dukum li ba'din fitnah. Ukurane dia dhewe wa atas birun ya karek kowe sabar ta ora. Asal jek urip jare pangeran pokoke atas birun apa kowe sabar. Ya mending ngono siap Gusti, siap sabar. Tapi ampun tuntut prakteke. Tak kei pangeran apa kowe sabar siap. Mesti siap sabar, tapi ampun tuntut prakteke. Mulane sami'na wa atokna, tapi tulisane ghufronaka. Nggih kula nurut, tapi sementing sepurane sing gedhe. Ya nurut tapi rapati pas, apa nurut tapi rapati. Lah wong saiki sombong-sombong muni sami'na wa atokna iku keliru blok-blok. Ya berarti kowe GR niku sami'na wa atokna iki ana ghufronaka. Dadi nggih kula nurut Gusti, tapi nggih sepurane sing gedhe. Karena ini pasti ndak sesuai, pasti ndak pas. Wes mesti ra pas, tak jamin. Ya, mulane ngaji. Nah, dadi sing diarani ma'rifat itu ngedroki sifate. Wong kula nu nak bojo kula ngamuk, niku ape ngeluh ya isin. Sok ngibadah ngekek dhuwit bojo iku angel. Kadang kowe ra duwe dhuwit. Terus mbek pangeran diganti, wis nek ra iso ngekek dhuwit, ibadah tak ganti sabar. Terus pangeran nyetel bojomu ngamuk. Ben ibadah, ben kowe tetep ibadah. Ngono maksudnya pangeran iku. Jalur sabar, ngono lho. Tak warai bocah kok goblok ra iso tak warai yo. Kowe iku ibadah kan sedekah ning bojo utawa ning fakir iku ibadah. Jalur sedekah. Kadang kowe ora iso sedekah, pangeran tetep kowe iku kepengin ibadah di jalur nyabari diamu. Lah pas nyabari diamu kok kowe ora trimo iku piye? Jare pangeran bocah kok gobloke ngono. Iki ku jalur ibadah. Sedekah ganjaran, nyabari ngamuk. Mulane misalnya kowe dikei ganjaran sehat, mikir umat anak Kanjeng Nabi, mikir perjuangan. Terus kowe nyatane ora iso mikir umat Nabi, iki ganjaran apa? Lewat loro. Dilarakno wong sehat ya ora ana gunane. Lah bareng dilarakno, kon sabar kok ora iso. Terus kowe jalur opo? Entuk ganjaran iku jalur pas sehat ora nguntungno umat Nabi, pas loro sambat terus kowe apa jalur apa? Jalur mati. Jadi pangeran kepengin kowe iku fikuli hal untuk ganjaran. Terus kowe ape ngatur pengira, maksudnya ngeten Gusti, hidup kaya raya mati masuk surga ya ora ono bocah kok. Pangeran buyutmu tapi ya atur-atur. Ngangger ijek urip ya liya bluakum ayyukum ahsanu amal. Ane kabeh nabi yo mesti diuji bojone. Malah ono sing ekstrem kok Nabi Nuh cara dohir bojone kafir, Nabi Lut bojone kafir. Kowe bojomu jek judes enteng. Kali-kali tambah baruk mbek Nabi Nuh, bojone Nabi Nuh kok kafir. Abot ki cerewet. Enteng cerewet wae. Malah cara teori medis, wong wedok sing sering ngamuk itu bebas penyakit jantung. Iku kok yo ngringakno kowe. Misale ora tau ngamuk ngerti-ngerti operasi jantung. Malah tuntas kowe. Wis pangeran api anteran. Mergo si Allah wis kadung nyifati dzate Ar-Rahman welas. Mesti madhahire Rahman ana ning makhluk. Lane sing diarani ma'rifat iku menemukan sifate Allah. Ane sampean ngaji. Wa annahu adhaka wa abka wa annahu wa amata wah. Saiki wong ora kepengin mati. Tapi sifat mematikan sifatnya Allah. Sing ora kepengin mati lah ya tetep mati wong sifatnya Allah. Amata, Allah itu zat yang memberi kematian. Ora kepengin mati lah ya mati ya mati. Sifatnya Allah mesti tembus. Wahya lan Allah zat sing uripno. Kowe dhisik ya ora kepengin urip. Zaman kira ana ya ora duwe niat ngerti-ngerti urip. Sampeyan kes mati ujug-ujug ya urip. Wa annahu amata wahya. Mulane kira usah kuwatir melarat. Allah menyifati dzate Ar-Razzaq. Ar-Razzaq zat sing maringi rezeki. Ora usah kuwatir. Lha wong goblok, ora duwe warisan kok yane-yane mangan. Munamuni melarat-melarat kok umur nganti 70 tahun ya kok makan. Ya kok aneh. Yo mesti golek-golek, yo kok mesti entuk. Ayo gumun melarat-melarat. Dadi wong melarat-melarat itu keajaibane pangeran, warisan ra duwe, sahabat marat mulai cilik lu nganti tuwa yo kok mangan. Ya mulane ngaji ya. Jadi mulai hikam itu termasuk ulama yang munajatnya seperti itu. Misalnya perintahnya pangeran yang ngono. Ilahi kaifa a'zimu wa antal qahir wa kaifa la a'zimu wa antal amir. Kalau balen malih, ilahi kaifa a'zimu wa antal qahir wa kaifa la a'zimu wa antal amir. Gusti, kula kok kon niat azam, duwe niat melakukan sesuatu piye? Gak ono gunane. Wong anta itu al-qahir, jenengan yang memaksa saya. Misale kowe lagi latihan soleh, aku ora bakal ndelok wong wedok, gak bakal kena tipu dayane wong wedok, gak bakal kena tipu dayane donya. Tapi Allah ku Al-Qahir yang memaksa. Kowe niat apik lah nek pangeran ra ngersakno apa-apa, tuntas. Kowe pas kawin ada komitmen, mau keluarga sakinah mawaddah, KBMC donga, mubaleke donga, kabeh muni amin. Wa jama'a bainakum bi khair amin. Paling 3 wulan tuntas tukaran wis. Mergo Allah Al-Qahir yang memaksa bahwa cara kehidupan kita harus tukaran. Tapi kowe kok duwe niat keluarga sakinah, tenanan, kok saged niat pundi Gusti? Nanti ujung-ujungnya engkau paksa kula ngalami tukaran mbek bojo. Terus jarene hikam, wa kaifala azim, tapi kok kula ora direncana keluarga sakinah mboten mungkin. Wa antal amiru jenengan sing merintahno wa asyiruhunna bil ma'ruf. Berhubung jenengan perintahno kula ya niat bil ma'ruf ya niat. Tapi nek mboten bil ma'ruf ya ampun salahno jenengan Al-Qahir maksudnya. Tadi hikam terakhir-akhir donga ya bingung no. Tapi bingungnya wong soleh mari wali, bingungnya wong soleh mari wali. Tapi bingungmu iku marai dadi iblis. Mau bingungnya wong ra soleh iku dadekno mamang mbek kudratullah. Tapi nek bingungnya wong soleh iku dadi parke mbek apa? Pangeran. Kula baleni malih dadi ilahi kaifa a'zimu wa antal qahir. Bagaimana saya punya komitmen terhadap kebaikan tertentu toh wa antal qahir. Engkau yang memaksa. Ujung-ujungnya saya banyak bercak sana sih. Setiap yang di sini kan punya komitmen, mau birrul walidain, mau birrul zaujah, birrul anak, birrul abna. Ada enggak yang sesuai rencana? Enggak bisa. Mergo wa antal qahir. Allah yang memaksa kita ada ideal dalam hidup ini. Mulane setan bodonane gampang cara Abu Hanifah. Setan yo goblok, ora pinter-pinter. Lah wong kowe nak pas ra salat ora eling HP-mu budak kok ndi. Lah bareng pas salat kok eling, ora kok ndi. Padahal kowe niat pas salat tuh hanya eling apa? Oleh muni yo hanya. Bareng pas salat malah eling sing ora perlu di. Aku lho cek apik elinge hukume pangeran, kowe eling donya. Imam Ghazali iku pas salat ngeling-eling bab khait ape ngarang wae. Tasawwarodaman, sing makmum ku adik-adik iku alim hakikat iku wis delok Imam Ghazali koyo darah, adike mufaraqah. Ketika ditanya sama kakaknya, "Kenapa kamu mufaraqah?" Saat tadi melihat kamu penuh dengan darah. Iya, pas sholat itu mikir apa ngarang bab. Iku yang masalah. Jadi Imam Ghazali, makmum, adik Imam Ghazali makmum kuwe malah kabar buta cakil wo. Tapi justru iku setan diakali mbek Abu Hanifah iku masyhur. Ana wong iku nyimpen dhuwit, iku lali didakok endi. Wong dhisik kan gak ono bank. Dadi nak nyimpen dipendem, donya nak nyimpen lali. Wis saking suwene nyimpen lali. Takok Abu Hanifah. Kula niku di donya lali, tak simpen ning ndi lali. Tak pundi pundi jaran. Jare Abu Hanifah lucu. Iku wae, wis sering salat, salat tenan. Bareng salat tuh amen eling takok. Sesuai eling, eling gone. Bareng ketemu. Ya aku wis ngerti nek eling. Lah kok jenengan ngongkon salat, aku mergo ngerti nek wong salat ku dielingno donyane mbek setan. Lah iku tak nggo media wis. Dadi setan tau kebodhon mbek Abu Hanifah. Dadi dipancing wong salat. Terus setan ngelingno apa posisi donyane bar wis ya wis kasil ya saiki salat sing normal ora usah eling. Dadi ulama ku kelas iso ngakali yo. Kowe kancane. Wa may yakuni syaitanu lahu qarinan fasa'an apa qarina. Wong kok kancane setan wae elek. Kanca. Aku ora ro hubunganmu mbek setan apa musuhan apa kanca. Nek ndelok akrabe yo kanca. Tapi nek ndelok ngajine yo musuh. Ya makanya nyifat mulane kira usah kuwatir ning anak putumu. Anak putumu sampeyan nasibe tetep kadang iso guyu, kadang iso nangis. Mergo sifat guyokno lan nangisno sifate Allah mesti tembus teng semua makhluknya. Paham ya? Ya padha sifat nyenengno ya sifate Allah, sifat nyusahno ya. Lah kaya saiki ya, misale kaya kula ini kan ra sugih banget. Butuh dhuwit 20 juta iku kangelan, 50 juta kangelan. Akhire yo kangelan. Padha. Engko Pak SBY wakil presiden, Pak JK mungkin yo kangelan. Mungkin duwe kersa ndadekno anake wakil presiden. Padha dunya kangelan. Duwe miliaran tapi lalah karepe sesuatu sing mungkin enggak gampang. Ya akhirnya kan natijah padha kono kangelan dadekno anake dadi gubernur kowe kangelan golek dhuwit 20 juta. Engko sing luwih melarat timbang kowe kangelan golek dhuwit 2 juta. Engko sing ya ngono, tapi intine natijah kan sama, ada sesuatu yang enggak kesampaian. Kelirune wong fakir sitok senengane ngomong ngene. Enak dadi wong sugih apa-apa kesampean jare sapa wong sugih apa-apa. Lah sing nyalokno gubernur Jakarta ra wong sugih kabeh. Kepen dadi gubernur ora kesampean bocah kok goblok. Lah tak gumuni wong fakir wis fakir kok goblok ku lha opo ngono maksudnya. Lha opo fakir kok goblok barang ku lha opo. Omongan ngono iku lha opo enak dadi wong sugih apa-apa keturutan. Misalnya orang wong sugih kepengen ngawin artis ini Jakarta kan ora mesti kesampean. Kepen dadi presiden ora mesti. Justru awas gawe dekne fakir lah ora kepengin ngono-ngono ora kepengin. Lah ora kepengin ya kebablas lah. Presiden misalnya. Intinya sama, kesimpulannya dalam hidup itu banyak yang tidak kesampaian. Atau untuk kesampaian itu butuh perjuangan. Kowe butuh duit 2 juta perjuangan. Mungkin Pak Jokowi menjadi presiden lagi ya perjuangan. Sama-sama berjuang. Dan sama-sama sulit. Kata siapa kita lebih sulit? Mungkin lebih sulit mereka. Kowe duit 2 juta senenge ra karuan. Kono ora ono artine di duit miliatan. Sama-sama. Padha-padha diuji mbek pangeran. Wong pangeran sifate al-mublidat yang memberi uji. Nah, itu ilmu-ilmu ini mengenalkan kita. Wong kon kenal sifate Allah. Kon idrak. Lah iku nek wis ngono iku wis makrifat. Sehingga delok ramene dunya iku mung kabeh mazahiru qudratillah. Kabeh dunya iku mung objek penampakan sisi-sisi sifate Allah Subhanahu wa taala. Lan kula nu sering delok wong ning gone dalan. Wis do pilo kanthi nyetop trailer. Pacakane ra karo-karuan mbok salat mbok ora anake sapa ya ora ero. Ngono yo iso guyon ning trailer. Padahal kabeh wong darani sampah masyarakat. Anu yo guyon. Ya pangeran pinter. Sing roh ribet sing dikomentari guyon piye. Sing mbok bocah kok anake sapa iki sampah mal kok. Aku mau guyu-guyu pangeran yo jenengan cek pinter. Wong sing dikritik wong sak menaki iso guyon. Lan kula ngaji iso guyon, wong mereka sing ngono iso guyon, aku ngaji kok ora iso guyon. Bangune goblok tapi. Mergo kabeh mazahiru rahmatillah. Allah itu tetap melihatkan sisi-sisi rahmannya. Bahkan orang paling masalah pun ya tetap untuk rahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi kabeh ning donya muk mazahiru qudratillah, penampakan dari semua sing dikuasani Allah Subhanahu wa taala. Lah tentu karena rahmat iku mesti tumeka ning sapa wae, orientasi wong Islam niku ning ridane Allah. Mergo nek rahmat iku ammat al mukmin wa ammat al kafir. Disebut wa rahmati wasi'at kullas. Rahmatku kena sapa wae. Tapi nak ridaku iku ning wong mukmin. Mulane wong mukmin obsesine ridane Allah wa ridho kamatlu. Mergo nak rahmat wong kafir lantus jelas nasi Allah wa rahmati wasi'at kullas. Rahmatku jembar ning sapa wae. Lan kira iso maksudno wong kafir, maksudno wong fasik ora bakal entuk rezeki. Gak iso, gak mandi maksud. Wong sing ngatur rezeki ku napa? Gusti Allah. Dan iku sebagian sifat permanene Allah. Asal wong jek ning donya entukno rezeki. Sembrono. Mulane sing diarani makrifat napa idraku sifatillah. Paham ya? Napa? Idraku sifatillah. Nak wong wis iso ngidrakno sifate Allah. Ini ku gamane bersaksi nak kabeh barang ning donya iku madzahiru qudratillah. Napa madzahiru qudratillah. Iku mau. Nak wong wis ngono iku samro iku siji isin mbek pangeran. Nomor loro wal hubbu fillah lan seneng ing dalem perkara sing terkait Allah. Ayroh batu tegese seneng fima ing dalem perkara ing dawa ana sanding Allah. Minasabi saking ganjaran wa husuli ridha lan hasil ridane Allah taala. Nomor telu wal unsu lan nyaman. Ya iku nak manane aris. Aris iku apa? Aku kula ben dokumentasi makna iki pokoke ya iku nak manane aris. Aris iku nyaman napa? Kula niku ora iso maknane aris ora roh kifat. Cuma aku roh Arabe nak manane unsur iku nyaman. Dadi dhisik roh Arabe kok timbang roh Jawa niku. Iki kuna ngono lah siapa sumawono dhisik roh apa sumo iki kuna nak manane. Wal unsulan aris utawa nyaman billahi lan Allah. Ciri utama wong makrifat ku nyaman mbek Allah. Misalnya ngeten nyaman mbek Allah. Kadang kowe kan yo kuwatir nek ning kuburan iki opo dipendem ditinggal keluargamu. Terus ning kono iku mungkin yo awor cacing macam-macam. Kadang kowe kan yo wedi jenenge wong kan yo wedi waduh terus piye. Lah saiki yo padha, kowe zaman mani iku asline yo wis iso mikir. Didakok ning gone wetenge mbokmu. Fi dzulumatin thalas ning weteng. Weteng iku wis peteng, ning jero weteng yo peteng. Kadang ibumu cek renang barang. Jute kok ora kelelep. Ibu-ibu hamil malah disarankan apa? Renang. Artinya apa? Janin yang sudah punya nyawa, misalnya umur 7 bulan, 8 bulan, Allah bisa mengelola. Wong ning jero weteng kok janin ini sudah hidup dan sudah butuh makanan. Allah bisa mengelola sedemikian rupa janin ini hidup. Artinya paling enggak kowe nak mati ku mikir, zaman aku urip yo ora roh carane kenapa saya hidup, kenapa saya harus mikir carane urip zaman ning kuburan. Sekarang saya hidup pun tidak bisa mengelola caranya apa? Hidup. Ya wes kita nyifati Allah iku al-muhyi, Allah zat yang menghidupkan meskipun kita tidak tahu caranya menghidup gimana nggak tahu kita. Tapi tahu-tahu kita hidup. Bahkan Allah bisa menghidupkan kita zaman kita mani, zigot, zaman kita masih sperma, zaman kita di rahim. Kenapa kamu pikir caranya hidup zaman kamu di kuburan? Kok aneh? Zaman kowe utek iso mikir kok malah meragukan kudratullah. Wong mestine kowe iso urip nyekseni kudratullah kok malah nyoal kudratullah. Mangane PKI. Kalau baleni malih. Mestine jok kowe urip iku nyekseni kudratullah. Ana mani trimo sperma dadi manusa, iso bedigasan, iso gadekno BPKB, padahal dhisik trimo mah. Iku karek nyekseni kudratullah. Lho bareng iso mikir kok malah menyangsikan kudratullah. Jare sapa wis urip mati neh. Lah mestine jare sapa mani kok iso urip. Lah iki ana buktine. Lah iya ana bukti iku bukti kudratullah dan kudratullah yang sama ini nanti yang iso nguripno wong mati kok aneh. Mulane sing diarani urip ku nyekseni, ora kok mikir, nyekseni kita ning donya wis karek nyekseni kudratullah. Mulane asyhadu nyekseni annahu la ilaha illallah asyhadu alla ilaha. Wong karek nyekseni. Kok malah mikir, mikir wis kliwat, Kang. Bangun ujian tapi ya mikir barang. Wong barang karuan kok dipikir. Kowe mripat ra melok gawe, ngerti-ngerti mbok gunakno delok. Tangan kita ra iso gawe, ngerti-ngerti kowe karek gunakno mbok go mangan. Ya wis mung karek nyekseni nek kabeh peparinge pangeran, kabeh kudrat. Lho kok malah mikir. Barang mikir hidup itu butuh oksigen. Kalau nggak ada oksigen nggak bisa hidup. Orang sudah mati itu nggak ada oksigen, berarti nggak bisa hidup. Terus pertanyaannya adalah apakah oksigen itu sebab hidup? Kalau oksigen sebab hidup di alam raya ini ada oksigen terus, harusnya nggak ada orang mati karena penyebab hidup masih ada yaitu oksigen. Bocah kok goblok ngono. Loh iya kan? Kalau dia menjadikan oksigen menjadi madarul hukmi, sentral hukum dari kehidupan, berarti orang yang di dunia ini tidak bisa mati selama masih ada. Ternyata yang mati ya banyak. Tapi kita orang Islam gak nyifati penghidup adalah Allah al-Muhyi, zat yang memberi hidup. Dan itu pasti nyata. Kira aku pengen urip ngerti-ngerti urip. Ngaji tafsir Jalalain ngalor gitu, kok sudah montor buanter-buanter kan yo ngrameni donya. Padahal kowe kan yo ora kepengin ngono. Zaman kowe ngono kepengin opo Jalalain. Ora roh. Lah yo ora roh, berarti hidup kita ini tanpa ikhtiar kita. Hanya Allah al-Muhyi. Allah juga nanti al-Mumit ketika kita ada ingin mati, mati. Ya sudah, seperti itu. Nanti setelah mati Allah lagi yang menghidupkan. Kok malah kowe mikir carane urip lah apa mikir carane? Ya carane hubungane mbek al-Muhyi mbek al-Mumit lah apa mikir carane? Carane hubungan mbek zat sing maringi. Mulane dawuhe ulama-ulama sing ahli mukasyafah ayat paling dhuwur iku fattaqu ambek uzkuru ora uzkuru nikmat Allah. Iku ummatun madiyah. Kula maca tafsir sing di karang ilmu-ilmu hakikat. Bani Israel iku ambek wong Islam umat Kanjeng Nabi iku jek keren umat Kanjeng Nabi. Mergo Bani Israel nak dawuh iku ya Bani Israil azkuru nikmati allati an'amtu alaikum. Bani Israel kowe iku eling nikmatku. Jadi ilinge iku materi. Sementara kita umat Nabi kon eling uzkuru wa ya ayyuhalladzina amanu uzkuru wa dzikran. Kita ini kon eling Allah. Karena kalau kita eling nikmat, nikmat itu bisa hilang. Dan kita hanya butuh Allah. Nikmat yang sekarang itu kadang musibah bagi kita nanti. Tapi nak Allah ini zat yang paling kita butuhkan. Ilahi ridho kamat bubi. Ya jenengan yang kita cari ridhonya. Artinya kalau kon eling Allah, ya Allahnya bukan apa? Bukan nikmat. Jadi wong nak ahli mukasyafah bahkan ayat uzkuruha itu fattaquha ya sama. Kon wedi Allah. Bukan kita takut kehilangan nikmat, memang takutnya kita sama. Nah, Bani Israel gak ilinge iku mbek materi, rupa-rupane napa? Nikmat. Mulane wiridan paling dhuwur Allah, Allah, Allah. Kita enggak pernah tahu maknane Allah piye. Allah dengan segala sifatnya. Napa? Allah dengan segala sifat. Ya mau misalnya kayak lagi susah, ya saya eling nak pangeran iku al-mudhik dat sing maringi guyu, adhaka. Tapi kena lagi nikmat akeh, nak pangeran maringi susah koyo. Ana wong seneng anak, saking senenge ditukokno sepeda motor Ninja, seneng kabeh ditasakur. 2 jam dijajal kecelakaan mati. Kaya apa bar adhaka langsung apeka. Ana wong ketinggalan pesawat nangis ketinggalan. Sebenarnya pesawatnya kecelakaan, guyu alhamdulillah mau bareng. Kaya apa gampange pangeran gawe adhaka mek napa? Apeka. Kita ndak pernah tahu. Anane kita iku mau nyekseni. Wis ra pilihan itu. Ane pangeran ngelingno wa annahu wa adhaka wa abka wa annahu wa amata wa ahya. Ujung-ujungnya pada akhir iman tertinggi adalah wa anna ila rabbikal muntaha. Wa anna ila rabbikal lan maring sak temene pangeran sira al muntaha iku sing final. Muntaha itu intiha nggon final katok. Pada akhirnya kita hanya berpegang wa anna ila rabbikal muntaha. Mulane diarani sidratul muntaha. Mane faghasyaha ma ghasya fa bi ayyi ala'i rabbika tatamara. Apa intaha jannatul ma'wa, itu beberapa sifat tentang apa sidratul. Wong Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran nyifati muk faghasyaha ma ghasya. Wis ra iso disifati mergo Allah la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Lah Nabi ku tok alam sing disebut apa sidratul muntaha. Ya mulane kula jenengan muga-muga roh rasane nikmate napa keimanan napa wa anna ila rabbikal muntaha. Pun kula terusno. Wal hubbu lan seneng fillahi ing dalem Allah, ay rohbati tegese seneng fima ing dalem perkara indawahi ana ing kersane Allah minasabi saking ganjaran wa husuli ridho lan ngasilno ridane Allah taala. Nomor 3 wal unsul lan nyaman billahi klan Allah. Wa ta'ala unsu billah as-sahwu. Iku ngrasa bangkit. Soha ya susuhuwan maknane bangkit. Sohwan maknane bangkit. Wonten sing naskah sikhah napa sohu sedanten. Sohun maknane bangkit, bener sohu manjen. Billahi kelan Allah taala. Dadi sing diarani ma'rifat itu dia akan bangkit atas nama Allah. Misalnya ke urip loro terus apa-apa ora iso. Ya apa-apa ora iso dadekno barokah. Mergo termasuk maksiat ya ora iso, nglakoni barang sing madharat ning agamamu ya ora iso. Misalnya ngeten nggih nyuwun sewu ya, semoga kita ndak ngalami. Misalnya ana wong ra iso mlaku lumpuh. Sebetulnya saat lumpuh itu ya bener gak iso Jumatan, gak iso jamaah ning masjid. Tapi kan ya iso teko ning klub, ning tempat-tempat maksiat. Dia akan bangkit atas nama Allah karena ketika dia lumpuh sebetulnya bukan sekedar ndak bisa Jumatan dan nekani pengajian, tapi kan ya ora iso nekani nggon napa mak? Maksiat. Dia bangkit lagi atas nama Allah. Iso ibadatul qalbi, iso ridho be qada. Qadar. Akhirnya dia punya survive, tetap bangkit, tetap survive mergo napa as-sahwu napa billah. Mbok sing rumat nggih ngoten. Sing rumat ketika memberi itu bukan atas nama siki dulur ngel-ngelo wong lumpuh ngrepotno wong ndak. Aku duwe sarana amal, napa aku duwe sarana amal. Jadi dulur ngono mbok biayai, mbok rumat. Sing rumat nganggep iku sarana amal, sing lumpuh iku nganggep sarana sabar. Iku jenenge as-sahwu billah. Semuanya bangkit atas nama Allah Subhanahu wa taala. Kula niku gadah cerita unik. Ada tetangga saya itu orang awam, tapi nangis pas kula nyambut pidato. Kula niku sering kadang ngelepas jenazah. Saya itu jarang pidato, hampir nggak pernah. Tapi kalau ngelepas jenazah sering. Asal saya di rumah itu sering saya ngelepas. Itu ibunya sakit itu 10 tahun. Oh, sudah habis banyak terus mati juga gitu. Kula pas nyambut ngomong itu. Mbok sekali-kali kula suwun jenengan ngangge bahasane pangeran, bahasane agama. Jenenge nggih ngrumat ibu iku ibadah, biayai ibu iku ibadah. Alhamdulillah harta kita barokah nggo biayai ibu. Tapi selalu kita ini pakai bahasa orang kapitalis. Dunia kuntak nggo ngrumat ibu, waktu kuntak nggo ngrumat ibu. Ini bahasa kapitalis sehingga kesannya kita ini rugi, harta kita entek nggo ngrumat ibu, harta kita entek nggo ngrumat yatim. Ini bahasa kapitalis. Dan semua agama itu menjadi salah karena salah bahasa. In hiya illa asma'un sammaitumuha antum wa aba'ukum. Salah bahasa. Dulu Sayyid Ali Zainal Abidin itu nak ana wong njaluk, iku disambut marhaban biman hamala zati ila yaumil qiyamah. Bro pintere, kowe sing nggawa sanguku tak gawa mati. Aku nggawa dhuwitku ora mesti bener. Kok ana wong sing gelem nggawa. Lho kowe cara ngrasa saleh, kode aku njuk dhuwit tak kekno, tapi kowe syaratnya kudu saleh. Kok tak suwambut? Tak ambung bathukmu iki sing nggawa sanguku tok akhirat. Jebule mbok gawa kowe malah matur. Asal kowe jamin, ayo teko, jamin tapi. Tapi kan kok potongane kowe mbek aku saleh aku potongane. Mboten hakikate ora ro. Karena cara pandang. Orang itu hidup itu cara pandang. Itu Sayyid Ali Zainal Abidin saking soleh itu. Masyhur itu beliau ketika wafat. Itu ketika dimandikan jenazahnya itu di pundaknya itu ada bekas-bekas dia sering mikul. Ya mikul. Padahal dia tidak manol, tidak hamal. Ternyata apa? Fuqara ahli Madinah ketika beliau kapundhut itu kehilangan sesuatu. Yaiku biasanya ono beras cara mriki beras ning tiap bulan ono iki kok ora ono. Saking kepinginnya beliau ngamal sirri sampai nggak ada yang tahu. Taunya ketika beliau kapundhut itu wong-wong Madinah sefekir sambat gak ono subsidi beras ning lawang tiap pagi. Terus jenazahnya beliau itu penuh dengan bekas nopo ngangkat karung. Iku Sayyid Ali Zainal Abidin. Iku nak ana wong njaluk, selain dia ibadah siri tadi, nak ana wong njaluk muni marhaban biman hamala zati ila yaumil qiyamah ilal akhirah mas. Itu cara pandang. Lho kula ya ora rasane Kang, kula nggih gadah ibu, nggih ngrumat, kula nggih ngrumat santri. Tapi saya ndak pernah melihat itu ngentekno dhuwitku ndak ya tadi. Dirubah cara pandang kita. Misalnya kayak ngaji seperti ini. Waduh, wae mlaku-mlaku kok ana ngaji. Berarti kamu ngaji itu problem. Mestine ngene, wektuku sing nganggur umur puluhan tahun Gusti iki ana momen ngaji. Itu makanya orang salah itu pasti salah cara pandang. Makanya disebut India illa asma'un samaitum wa antum. Kowe nganti kalah mbek bojo kan salah mbok arani garwa sigare jiwa. Kok dhuwur temen pangkate. Akhirnya mbek bojo wedi iki sigare. Ana sing terlalu nyepelekno bojo, wong wingking, wong piye maksudnya kepala. Aneh-aneh wae. Nak bahasa Arab darani bojo iku zaujah pasangan, berhubung ke lanang ya pasangane beda. Dadi sederhana cara bahasa Arab iku bojo iku zaujah. Zaud maknane pasangan. Berhubung lanang ya pasangane. Wong Jawa gak garwa. Dari si garwa kok wedine pol. Dikilang tanpa kamu udah bisa hidup. Kowe ngenyek pangeran, sing uripe ku pangeran, gedeman kok ngono. Malah paringe lara uripe. Alhamdulillah wong sing ngono uripe lara. Pakuan kok ngono. Muji makhluk kok nganti ngono. Ndak ada momen sing pacaran mbak bisa hidup tanpa kamu, mati tenang kecelakaan aneh-aneh. Ora usah urip ngono, ora usah. Darani bojo kuwi pokoke zaujun. Bojomu daran ki zaujun, ki daran bojomu zaujang. Itu ngono ae. Lan bojo kula niku kok kecelok wong alim. Bojo kula ora tau bangga. Mergo alasane lha jenengan ora bangga mek kula ya padha ae. Dene ku nuntut kula kon koyo umume kiai, maksudnya umume kiai kan wedi bojo. Aku kon wedi, aku ya ora iso. Ya nek aku sayang, kula sayang banget bojo. Tapi nek kon hormat mboten saged. Tapi dene ora wajib hormat kula, ora usah hormat aku. Padha-padha di dunia dhewe-dhewe biasa. Lon gadah TV nggih kalih, gadah napa-napa kalih, mergo selerane beda-beda. Jadi di dunia dhewe. Jadi istri kula ya gadah kultur ning Jawa Timur, kula gadah kultur Gus Jawa Tengah nggih benten-benten. Ya beda. Tapi ya baik-baik saja. Menurut kula wis kabeh ku kersane pangeran itu. Mulane aja geman salah bahasa ya aja geman. Misale mati, kowe kan saiki seneng kaji aku kabeh lho. Guayane do wong saleh. Do wedi mati kan. Iku kampungan. Kowe iku saleh ora mesti berjalan sampai panjang. Saleh mesti berjalan panjang enggak? Enggak. Potensimu sok ben kan ya maksiat. Kok sok ben saiki wis maksiat. Kok ada-ada sok ben. Mestinya kematian kamu anggap hal yang menyenangkan. Piye itu penghenti maksiat paling efektif itu kematian. Penghenti maksiat terbaik itu kematian. Lah mulane Kanjeng Nabi nak anggap mati ku nak ngajari umat iku cek enteng. Mulane Rasulullah yen pinter tenan. Mulane kula nu yakin, mulane Nabi yen sifati dirinya uti itu jawami al-kalim. Saya ini orang terbaik ketika bikin kalimat. Saya ini orang terbaik ketika bikin kalimat. Tapi tentu sing roh ya umatnya yang terbaik. Maksudnya terbaik ulama ora kudu kula pokoke ulama. Lha kowe roh iku ya melok ulama. Nah, ora yang aku dhewe. Nabi itu kalau ngendikan gini, dan karena beliau itu orang yang usul, selalu usul sama Allah, nak ngendikan tuh nggak pernah nggak nyebut Allah, itu bedanya Nabi sama ndak. Kalau kita orasi ilmiah itu tercerabut dari Allah. Kalau Nabi itu ndak, ilmiahnya kayak apa itu pasti menyebut Allah. Karena Allah itu sudah menjadi domir saatnya beliau, sudah jadi domirnya beliau, hatinya beliau. Fa'usyribat makna domiris. Misalnya beliau begini, saya itu hafal doa itu dan sering saya baca. Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Ya Allah, jadikan kalau saya masih hidup, anggap saja ini bekal saya masih bisa baik. Jadi kita hidup ini berarti bekal masih bisa baik. Kalau terpaksa saya mati, anggap saja itu pengakhir dari semua potensi keburukan. Coba kowe sok ben nyun sewu ya naudzubillah, potensi kowe ke depan kan iso wae zina, iso wae nyolong, iso wae bodoni wong, iso wae kodok subuh, kodok dhuhur nyepelekno agama. Ora iso ora usah somben ya nek bangsa ngono kodok-kodok. Nah, mati itu adalah pengakhir dari semua itu. Nah, is mati kan sing bajingan ya ora bajing, sing zina wis ora zina, sing korupsi wis ora korupsi. Lha kula bolak-balik matur, mulane kabeh sirine ulama-ulama pesantren, nek ana wong mati bajingan lah iku nyekseni wong apik. Sae ngene iki sae. Masyarakat mati oplosan saya apa. Padahal ning kiai ini, ya apike ya mati. Mergo wis ora iso oplosan meneh, wis ora iso menjahat meneh. Mergo mati itu ada sifat. Mati ketika berstatus rohatan min kulli syarrin, akhir dari keburukan, apik gak mati? Ayo ada yang mantuk-mantuk jawab. Ketika mati berstatus pengakhir dari semua keburukan, apik ta elek? Tapi aja mati lho ya. Ora mati ning kene ngel-ngel wong aja, maksudnya iku matine engko-engko ae kapan-kapan. Nah wis wayahe terus aja pas ana aku pas di. Pokoke pas enggak kuthok senengane. Uripe wis ngel-ngel matine. Artinya gini, andaikan kita mensifati kematian dengan sifat yang diberikan Rasulullah, mati adalah pengakhir dari semua keburukan. Misalnya kayak mendingin, Gus tapi utangku jek akeh rong kesaur. Oke, dalam hal itu buruk, kowe jek diatur utang rong disaur. Tapi rai-rai koyo kowe potensine yo nambah utang lho, jare sapa? Wong BPKB ku disambut, kowe BPKB ne wong digadekno. Lah ape nyaur kok golek BPKB sing luwih dhuwur? Mergo gak mungkin BPKB Sogun kok dipekno BPKB Sogun mesti sak dhuwure. Nyilah kancane sing wae ninja. Engko ninja suwe-suwe nyilah kancane di mobil. Potensinya nambah utang tang ngurangi utang. Rai-rai sing bakat utang. Kowe kok amen mikir aku nak mati isih diutang terus piye? Lah apa kena urip ora nambah? Tetep sifat dasar mati itu rohah min kulli syarrin. Akhir dari semua keburukan. Itu Rasulullah, Nabi kondang. Nabi itu enteng, kalau ngendikan tuh ringan. Terus nak ngendikan urip ya, kula nu seneng kanjeng Nabi. Nak redaksine aja nek. Jong kowe iku urip ya enak terus. Kowe munggo dadi wong saleh enak terus. Lah sepundi kanjeng Nabi? Wong mukmin umatku iku bena hasanatin qadaha wa bena hasanatin intadhara. Wong nak wong apik tenan, iku pangeran mateni kapan wae tetep apik. Mergo mukmin bena hasanatin qadaha. Misale kula wau kan salat zuhur atau sholat subuh. Hak, kowe apa ning donya? Sholat subuh Gusti. Lah terus kok mlaku-mlaku ning donya apa? Ngentosi dhuhur. Lah bar dhuhur apa hak? Dhuhur Gusti. Lah kok isih mlaku-mlaku ning donya ngalor ngidul yo ngentasi asar. Jadi pas mati ku posisine kita di kebaikan yang sudah kita lakukan dan ada kebaikan yang kita tunggu. Mulane termasuk fadilah Allah, fasanae Allah gawe salat ku ana wektune ben keren urip. Bar subuh ngenteni dhuhur, bar dhuhur ngenteni asar. Lah ora kowe iku kapitalis, urip ku suwi ngenteni mapan. Ora mati pajak, ora ojo mati cah. Ora tau kepenak uripku. Kowe iku kapitalis, gayamu Islam itu ketemu kapitalis. Kowe karep mati ngenteni mapan. Ayo jawab. Iku tek Yahudi, ngono iku tek Yahudi. Kandhane ora ngandel-ngandel. Ditobatno ora ngandel-ngandel. Nak kowe mukmin tenan iku uripku demi salat subuh. Bar iku urip ngenteni dhuhur, dhuhur bar ngenteni ngono terus. Mulane kowe nak kepengin dadi wali ngono carane ku tekem sak. Aja gawe-gawe. Ngono barike kowe ngono tok ati, Mas, tok ati. Orisinil yo tok ati. Lah iku wong iku nak apik tenan iku bena hasanatin qadaha wa bena hasanatin intadzur. Wong mukmin sing apik, wong mukmin sing nglakoni barang apik sing wis dilakoni. Terus urip meneh ngenteni barang apik beri. Sehingga pas kowe dipateni pangeran kapai statuse muntadiru sholati dzuhri. Misale kowe mati kok jam 09.00 awan, statuse malaikat penunggu salat dhuhur. Oh nak matine jam 2 awan, penunggu salat asar. Keren. Tapi nak mati muka keadaan ngene, penunggu mapan. Penunggu di mobil ora kesampean. Penunggu di omah tingkat ora kesampean telah meninggal. Statusem ning akhirat ngono. Padahal wong digiring nganggo identitase atine. Pok. Dadi wong digiring nganggo status identitas niate. Tapi disebut famangkanat hijratu ila wa rasuli fa hijratu ila Allahi wa rasuli. Wa mangkanat hijratu ila dunya amra'atin yusifu yang kiku fa hijratu ila ma hajara. Hijrah itu tempat orientasi, tempat kita berpijak. Nak uripem kepen mapan, cuman statusnya ini. Telah mati fulan, pengagum rumah tingkat dan mobil mewah. Belum kesampaian telah mati. Dilapor oleh pengen. Ini status terakhir Gusti. Tak kobal apa. Tapi nak kowe koyo atiku mau jos. Penunggu sholat duhur telah meninggal. Saat Gusti dereng sholat pun mati. Wah, semua malaikat rahmat itu ngrubuki kabeh. Tidak sing pertama mau malaikat azab semangat. Jadi wali wasine gampang kan. Mari ra dielmoni. Jadi fal mukmin bina hasanatin, hasanatin qad qadaha wa hasanatin in tazal. Itu masyhur. Itu dawuh Ka'bul Ahbar. Tapi orang yakin itu dari Taurat dan dari beberapa kitab suci, dan orang yakin itu marfu, artinya marfu dinisbatkan ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi wong ku ya Allah, mulane kula mbek Kanjeng Nabi kagum tenan. Jos tenan. Mane sinau hadis ben wong roh. Sinau hadis ora iso ya, kono apa ngene-ngene. Tak ulang sementara tak ulang. Kowe ora kudu hormat aku, Kang. Penting hormat mek Kanjeng Nabi. Ora penting hormat aku, ora penting ora kowe ora paten. Sementara tak ulang. Nganti kowe ngaku alim. Terus wan aku, pun saged mandiri. Ya malah seneng ra ngel-ngelo aku. Ngrembang rene ya adoh ora karuan. Iku Kanjeng Nabi. Dadi mulane kula niku naudzubillah tenan. Urip kok kepen mapan kula apa? Lho kula niku mboten sombong niki tak hadis. Saya pertama nikah sama istri saya itu bilang gini, "Dik, pokoke aja geman diniat mapan. Urip anggere manfaat yo jenenge urip. Anggere gak manfaat ora pati urip." Karena dia putri kiai yang ngerti itu. Dan sampai sekarang saya tidak pernah punya cita-cita mapan. Aku khawatir pas mati nganggo statusnya mau. Pengimpi kemapanan telah meninggal. Itu status. Rumang sama hatimu ada di status Allah itu bersatu. Famangkana hijratu ila Allah wa rasuli, fa hijratu ila Allahi. Orang yang orientasinya menuju Allah dan Rasul, ya nanti kembali ke Allah dan Rasul. Misalnya saya hidup, Gusti kula urip, ngurmat santri, ngurmat grup tafsir Jalalain. Kula niku misale urip ape mulang teng Yogya, engko mulang Yogya mulai ape mulang ning Narukan. Engko ning Narukan ape moro Sarang mulang ning Sarang, kok mulang ning Kajen ngono tok statusnya dari mulang ke mulang. Kebaikan yang kita tunggu ya itu status kita. Tapi nek kowe kepen mapan, mulang ya entuk apa-apa, ora sugih-sugih. Terus nyai mutung latihan mergawe sik. Bareng latihan mergawe sik ora sugih-sugih suwi ra mulang-mulang. Ngerti-ngerti mati. Engko status peninggal mulang demi kemapanan telah meninggal. Sebenarnya statusnya ngono, update statusnya ngono iki sebenarnya. Kowe wani mati dalam keadaan, ayo jawab. Nek ra wani tobat saiki. Mumpung ijek urip. Nah nek tobaté gagal baleni meneh nganti wong pangeran wapian. Pelatihan tobat yo dikai kesempatan. Dadi tobat gagal, tobat. Kanjeng Nabi nek nyifati pangeran CAP inna wa ta'ala yabsutu yadahu bil lail yatuba musiun nahar wa yabsutu yadahu bin nahar liyatuba musiul. Allah selalu membuka tangannya di malam hari menunggu sing mau rino salah gelem tobat. Jebule jam 3 diteni ngorok, jam 5 cek ngono malah kodo subuh. Ngono kabeh pangeran yo diteni nek menawa tobat pengine. Parah. Tapi pangeran tetep ngenteni. Kowe ora usah langsung apik kaya papan atas, ora usah latihan sih. Yo dadi iku. Mulane Kanjeng Nabi iku bangga, ya. Syukur sangat gadah nikmat putih itu jawami al-kalim. Aku iku nabi sing ditegir nak ngomong jamul kalim. Satu ngendikan sing konkret tentu karena beliau Rasulullah sing iso nyelametkan dunya napa akhirat. Gak mau nyifati cek. Iku sing nyenengno. Terus sing takwif ngene, Nabi kan jos tenan. Sing takwif ngene. Wal mukmin baina makhofataini. Tapi orang mukmin itu di antara dua ketakutan. Yaiku nglakoni apik sing wis kliwat dekne ra roh ditampa ta ora. Nglakoni apik sing apik dilakoni dekne yo ora roh kesampeyan ta ora. Akhire ra sido seneng. Sahabat itu pokoke digarap ambek Nabi. Mulane diarani wong apik wa unana rohobau warohaban. Dia cara bertakwa ya ada rasa senang, rohoban, roja, warohaban ada rasa apa ta? Kita ini kan tidak pertama. Amal kamu yang kelewat-kelewat ke yakin ditompo ora? Tahu gak kamu? Gak yakin kan? Orang mukmin juga ada dalam dua ketakutan. Ketakutan pertama adalah masa lalunya dia, apakah diampuni Allah apa enggak, diterima apa Allah apa enggak ya enggak tahu. Dan masa depan dia, apa dia nanti ditakdir lebih baik apa lebih buruk. Akhirnya kita takut. Misalnya kalau kula sakniki kan apik, mulang tafsir Jalalain, mbek kowe sederajat. Kula nu ati kula nganti sakniki niku Bangga kayak kados ngaji ngeten iki. Setidaknya itu piye-piye pangeran ngutus waqfid janahaka lil mukminin. Sebagian limanit tabaka. Niki kula suwun, niki kula fatwa tenan. Mulane kula suwun niki wonten Ki Fuad, Ki Misbah dan enak mulang santri iku kadang-kadang kados kula ngeten iki. Lungguh ku sejajar. Wiling-wilingan Allah mengutus khafdul janah lil mukminin. Orang itu harus sejajar dengan orang mukmin siapa saja. Tapi kadang-kadang kowe ngaji gelem nggo dhuwur. Kaya umumnya kiai kadang ngaji ning kursi santri ning ngisor. Wiling-wilingan nak martabate guru sak dhuwure martabate napa? Murid. Mane sak kula Mbah Mun nggih ngoten, bapak kula nggih ngoten. Kadang beliau ya ada posisi ngaji di atas. Tapi kadang-kadang di bawah setara. Wiling-wilingan perintah khafdul janah ya perintah pangeran. Perintah kadang guru ning dhuwur ya perintah pangeran. Tapi kudu mbok lakoni terus-menerus. Supaya sisi khafdul janah itu terjaga. Nggih, khafdul janah napa? Terjaga. Wong mukmin kok ora keren piye? Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran dikon khafdul janah, waqfid janah. Muhammad kowe kudu ngendekno sisi kenubuhan demi orang-orang napa muk. Tapi saiki wong ora senengane eling mulyane tok ora oleh. Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran kok. Kon be umumin kula nu termasuk ndonga nangis ning ngarepe Ka'bah ndonga khafdul janah lil mukminin. Karena kita sudah ditakdir jadi ulama, kadang orang salaman sama saya nyucuk, kadang nyangoni, kadang hormat berlebihan. Kita ini kadung mulya, kafarohnya apa? Kita harus memaksa tawaduk. Kalau nggak bisa tawaduk secara alami dipaksa. Dimulai dari duduk setara, dimulai dari kita yang sowan. Kayak kula kan sowan jenengan sowan aku malah ngel-ngel. Tapi kan gue iling-ilingan bahwa kita punya tawaduk dengan orang apa mau. Tapi kita sekarang udah kehilangan ilmu. Mari mergo ora tau ngaji, ora seneng ngaji. Masyhur Kanjeng Nabi ini kadang-kadang mlaku-mlaku teng masjid, krungu sahabate ngaji, nangis. Itu saking tawaduke Nabi ngendikan rahimallahu fulana. Laqad dzakkarani ayata kita wa kita kuntu unsitu. Cek bejahane wong iku. Maca ayat sing dadekno aku eling ayat iku meneh. Padahal Nabi tentu gak pernah lupa wong yang bawa ayat itu Nabi. Dan Nabi kalau muji Abu Musa al-Asy'ari itu ketika Abu Musa al-Asy'ari ngaji suarane enak. Laqad utiya mismaron min mazamiri ali Dawud. Ngajine Musa al-Asy'ari ku koyo napa? Srulinge Nabi Dawud. Ane iki aja ngaramno musik nemen-nemen. Mergo musik iku yo haram. Kula lah hukum dasar fikih alat malah itu haram. Kula sepakat. Tapi kira usah muni haram kecangkeman. Piye-piye ana wong saleh yo akeh jumlahe saleh tenan ra koyo kowe. Ana wong saleh jumlahe yo akeh yo saleh tenan. Iku maca nganggo orjen yo selawatan madheh Nabi wong do nangis. Kowe iso ngaramno alat musik sing dienggo ngene. Tapi kira usah muni halal wong kelakuan ora ngono maksudnya. Paham? Ada. Piye-piye alat malahi disebut alat malahi, alat sing lalekno ka pangeran. Tapi saiki ana fakta wong soleh-soleh tertentu saking solehe nganggo alat malahi, wong rungokno iku nangis mergo isine ngelem Kanjeng. Ya wis kira usah muni haram kontok. Wong didarani malayu alha anillah. Lah iki ora alha, malah wong dadekno eling pangeran. Tapi kira usah muni halal, rai-rai ngene dihalalno terus ning prapatan nyanyi, halal dihalal, halal buyut. Paham? Lah terus piye? Ya ora piye-piye, wong ora biasa wae. Mergo dawuhe mulane wong iku ana sing alasan. Seruling ku alat malahi. Umpama alat malahi ku haram, gak ana nabi sing ditakdir duwe seruling. Nyatane Nabi Dawud ditakdir. Tapi wong nabi, serulingane nabi ndak ape nyuwiti cah wedok liwat. Tapi nek dadi halal, kena kuwe dadi apa nasibe? Seruling. Paham? Mulane kula anggere takoki, cara jenengan Gusti tegas, alat malahi halal tak haram. Wong alim ora iso tegas, tegas wong bodho-bodho kaya kowe wae muni ngono mangkel wong. Seneng kok ngajak wong apa? Tegas-tegas mbahmu ora kena ditegasi barang-barang ngono. Ayo saiki sing sering nyetel musik selawatan. Iku sing do iso nangis iku sing nganggo alat musik apa sing kaya swara tok. Ayo jawab. Musik. Musik. Wong nangis tenan kono wong usul. Umune sing nyanyi iku haru terus wis nangis tenan. Ayo jajal saiki Mustofa jenggot tak sunah Rasul. Kon nyanyi ya Habibal Qalbi ya Tabibal Qalbi. Ayo nek iso nangis tak kei dhuwit. Tak kei yakin tak kei. Ayo jajal. Sing nangis loro ya ora usah kabeh. Loro ya loro, sing nangis loro ya. Engko nek ora perkara wedhuse ilang sing nangis. Iki nek sing nyanyi iku nganggo alat musik, ayu ora bener ayu. Nyanyi ya Habibal Qalbi atau Habibal apa? Kok lu haru tenan. Ummi Kulsum iku ulama Mesir ya dadi haram. Piye-piye nganggo alat musik. Bab nek nyanyi antafi hubbi sukarong lem Nabi udah nangis kabeh. Ya khrum ada, na'am ya khrum. Kok ya yabki, maksudnya kok haram, ya haram. Tapi nangis Nabi kok nangis, ya nangis. Pokoknya ngono. Ngono iku wis angel hukum ngono wae. Wis pangeran tersane kok. Lha kula sering delok konser musik, musik religi. Ya nangis tenan. Ape muni halal iku kadang disalahgunakan, muni haram di tangan orang tertentu itu ya jadi apik tenan. Saya ulang lagi, di tangan orang, apalagi di Indonesia banyak bang mursid apa ngaku orjen. Nanti orang soleh apa? Suwe mbok tiru, niru orjene tok ora niru soleh. Problemnya kita kan niru orjene, ora niru soleh. Gale Gus kula niru jenengan PD, ini niru PD ini gak niru ngalime kan yo rusak. Kacau ngomong. Ora iso. Mergo nak kowe darani haram total, nyatane qiraah Abi Musa al-Asy'ari disifati koyok serulinge Nabi Dawud. Umpama seruling ku haram gak digo contoh barang apik. Ngono maksude, mlane wong ngaji aja ekstremis tok ora tau ngaji. Tapi kira usah muni halal di tangan orang-orang jelas ngene iki. Ayo jajal ke, musik halal loh, kena tanggamu ning perapatan. Maghrib-maghrib greng-greng. Ngan nomor 1 kuncine urip soleh sik, kan. Nek soleh ku gampang, nggih. Berikutnya itu gampang. Nek kula anggere roh selawatan sing ya apa saja lah. Misale lagu-lagu mulai Mahir Zain sampai lagu-lagu Komarun sampai lagu apa saja. Kula nu kan delalah ya itu tadi. Istri saya kan perempuan ya sering ngupload lagu-lagu seperti itu. Takok kula nanti. Dene tak wis kula taklot hukume. Tak jawab. Sekolah kok takok hukum, angger kowe saleh ya halal, ora ora saleh haram ayo mending ngono. Karena apa ya? Di beberapa adat kiai itu ya aneh. Riyen kiai Kediri terkenal riyen kiai ngalim. Nah khataman Ihya itu dangdutan. Terus ning gone Tegalrejo itu jadilah. Macam-macam. Mbok halal ya ora mungkin, mbok haram ya ora mungkin. Ya ora roh, kiai ya ora jadab, kadung muridé ya ora roh. Lucune muridnya temuni haram, tapi ora wani komentar. Lha sing muni haram ya delok ya Allah iki. Dadi wangel urip wangel, wis tak ngandel urip wangel. Mau pemenang kiai Indonesia, kiai sak donya bingung komentari Indonesia. Bos paling aneh kiai sak Indonesia paling. Kulo sering ketemu ulama-ulama internasional, darani kiai Indonesia bingung teke. Wis bingung. Darani rasiah iku nak berjanji koyo Syiah. Mergo ora tau nyebut sahabat, menyebut Misuzainil Abidin Ali wa ibnil Baqir wa Khair Ali wa ibnil wal Imam Shadiqil Khafili wa Ali al-Murtadul Hasan. Oh kan keluarga Nabi. Wah khasiah. Darani Syiah macane ya wa ya ummu sahabat wal atba'a wa mawala. Sahabat keduman. Apa? Dadi nek mukadimah sahabat keduman ning siire keduman ora keduman. Ora nate tanglet peneliti. Itu maksudnya kayak Fahadi, maksudnya mazhab apa? Ya mazhab Indonesia. Jenenge wae Islam Nusantara. Angel Indonesia angel. Dadi wah, pokoke angel-angel. Nate peneliti dari Iran tuh neliti tradisi berjanji darani Syiah asli itu Indonesia bi. Kok dene iku sing dieling-eling mau Mislu Zainil Abidin Ali wa Ibnil Baqir Khairi Ali wal Imam Shadiq. Kan disebut Ahlul Bait tok. Napa? Tapi bareng dekne ape moni Syiah jebule sing maca diwaca mukadimah berjanji wa ya ummu sahabata wal atba'a wa mau wala. Dan sholawat ini sumrambah ning semua sahabat. Gak sido. Terus ini apa? Bahasa Arab ya takok. Kulo nate tamu ke Mesir nggih nate, ke Bangladesh nggih nate. Kulo termasuk wong bejo, Mas. Jadi kalau ada Tamu-tamu dari luar negeri penelitian kiai sepuh mesti Mbah Mun masuk. Nah kiai muda aku mlebu. Sing mlebu Gus Koyum kula termasuk. Mbok kowe orang mlebu aku ora roh, tapi kula termasuk narasumber. Dadi kula lah kula untuk takokan sing aneh-aneh. Ya aku tak jawab ya pede wae. Itu enggak ada di khazanah kamu maksudnya. Islam Indonesia wis ora ono ning khazanah Islam Mesir. Unik napa? Rata-rata firqah kan Islam apa Indonesia jenenge Islam. Jadi itu harus ditambahkan tuh dalam firqah. Kan firqah lagi biro 72 ya. 72, 73 sing selamat sitok. Tambahi. Tapi bingung tenan, yakin. Ulama Indonesia jen just. Ora just virus. Di Afghanistan sekarang itu saking banyaknya konflik, itu presidennya ngutus ke Indonesia ulamanya, suruh neliti NU. Dan sekarang di Afghanistan tuh berdiri organisasi NU. Di antara si diutang Gus Zufur putrane Mbah Mun, kon ngedesain persis NU Indonesia. Jadi ning Afghanistan ku ono. Bono rantinge ora ora. Kan lagi digawe secara nasional, sini anane lagi pusat ya. Ya BB, anaknya BB ya. Indonesia itu rujukan tenan. Jos pokoke. Emane pokoke penting ku saleh. Napa? Aku ngaramno alat musik piye wong Sunan Bonang diarani Bonang iku maknane gong. Kowe ngaramno ora yo suul adab mek Sunan Bonang. Lah kowe iku wali ndi mek Sunan. Tapi kowe ngalalo, saiki wong kembenan sinden iku nutuk gong. Kowe iso ngalalo wong kembenan. Allah kari. Tapi menipi Gus ora usah menipi. Wong ki ora ulama ora ono takok nek ngomong ngono. Wong kowe ora ulama nek ngomong hukum lha opo ngono. Ora ono takok. Ngomong yo ora ono takok kok apa. Penting saleh ra wis. Ya mau bena faridatin qad qadoha wa bena faridatin in tazur. Mohon kula terus. Wa utawi sing darani alunsu billahi as-safu maknane nyaman billahi kelar Allah taala. Fakul mustanisin mongko te saben-saben wong sing nyaman be Allah taala iku mesti salihun wong sing saleh. Wong kok iso urip nyaman be Allah, nyaman be ketentuan Allah mesti saleh. Wa te istinas utawa al-unsu billah iku atharu musyahadati jamali hadratillah. Iku atharu musyahadati jamali hadratillah. Iku sisa-sisa atau cerminan atau labet nyekseni jamali keindahane hadrate Allah taala. Wong nganti nyaman be Allah mergo saking yakin kabeh sing terkait Allah iku jamal. Napa? Kabeh sing terkait Allah napa? Kowe bareng wis tuwek seneng ngembe dhuwit, ya alhamdulillah kok senenge di dhuwit. Tapi kowe aja ngimani dhuwit, gek cilik ra di dhuwit main keran kok wis seneng. Ana di bojo ayu lagi seneng, lagi cilik ora roh wong wedok dolanan banyu ya wis seneng. Pangeran wis pinter kita. Nah tapi guys saiki kok seneng keran ya aneh. Supaya seneng rodo kok seneng keran. Ya pangeran kersane ngono. Ben wis ben do kecoba ben tawaduk napa. Pokoke kabeh iku nyekseni jamale Allah. Artinya kita nyekseni ya Allah pintere jenengan zaman kula cilik ya ora rasane seneng dolanane keran banyu. Zaman tuwa ya ora rasane seneng. Mugi-mugi kula ya rasane seneng zaman pun mati. Mergo kabeh aksaru napa atharu musyahadati jamali hadratillahi ta'ala fil qalbi dalam hati. Alhamdulillahil mizan wa ta'ala wa mablagha ridha wa zinatal arsy. Alhamdulillahil mizan wa ta'ala wa mablagha ridha wa zinatal arsy. Alhamdulillahil mizan wa ta'ala wa mablagha ridha wa zinatal arsy. Alhamdulillahil mizan wa ta'ala wa mablagha ridha wa zinatal arsy. Alhamdulillahil mizan wa ta'ala wa mablagha ridha wa zinatal arsy. Alhamdulillahil mizan wa ta'ala wa mablagha ridha wa zinatal arsy. Alhamdulillahil mizan wa ta'ala wa mablagha ridha wa zinatal arsy.